Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbak. Pemirsa, alhamdulillah iki dapat rezeki pelem dari Mak Besti. Iki tak ocekne Intan karo bayi. Tak ngadeg ning ini lho, Nduk, sebab istilahnya sing urung mateng ben mateng, Nduk ya. Matur nuwun Mak Besti. Lho iki enek sing iki nganu Nduk apa jenenge? Masak. Pelem ngene iki ya anu pemirsa. Apa ya nek ngarane gampang kenek lho iki malah. Terima kasih Mak Besti ya. Siji unta ben mateng. Bertemu lagi ya pemirsa. Oh, gak apa-apa. Wis gak apa-apa, Dok. Ngene, Dok. Gimana mak cah isu-isu usrene? Napa? Apa jenenge? Aku masak Mbak ning gone wong sing lagi kepundhut. Masak apa? Iya dienggo ambungan sing dienggo digowo ning gone makon ngono. Ya Allah, ya Allah Gusti. Hati-hati toh. Intan nek emrono ya ora ketok Nduk, ya ora nduk mundur sing mbok soteng lapor ndek kan wis dikandani Mbak Ida nek nyoteng diketokno peleme. Dadi ora nduk mundur pamane gak ketok. Nek gak ketok tenanan diwet, ditutul sing 0,5. Ngono ya. Apa ngene Intan sing ngodaki pelem Ibu sing nyotengno? No, aku no. Jangan. Jangan, nggak boleh. Tidak boleh buka pelem. Sebentar, tak bilang Soalnya nek kena apa ya? Enggak. Tidak. Sing bagus Aduk nek ngomong ya. Gak boleh begitu. Tidak pakai apa jangannya? Peso. Nggih maksudnya nek ngomong sing bagus. Gak boleh. Ya. Oh, ndeknya aku diceritani Mak Pah pemirsa, kan ngobrol-ngobrol karo Mak Pah. Mak Pah berterima kasih karo Mas Dimas. Alhamdulillah Rima itu loh, Rima sing ning kontene Mas Dimas itu masih saudarane Mak Pah. Matur nuwun Bu Yuni ditulungi Mas Dimas. Amin. Terus muga-muga nggih panjang umur sehat selalu nggih untuk Mas Dimas dan juga pemirsa yang sudah berpartisipasi dengan kontennya Mas Dimas, menyalurkan bantuannya lewat Mas Dimas ya. Ya tak umbase ya ini. Sing kae urung. Gak usah gosok dulu. Masa? Iya lah ndak iku udah ambil ya Dok. Iya lah Dok, yuk. Widek ini ya, kan cek dewango karo Mbak Indah ya di kuwi. Sak kok kene resik ah. Ngene. Kan Mbak waloe gowo kena mbok golek konten ngono. Iya wis sak gowo. Ditumbasno cikalan kok telu. Kok cikalan apa klopo? Kok telu ya Dek ya. Terus digawe kolak. Mateng. Matur nuwun nggih Mae, ya Allah, muga-muga sehat selalu ya pemirsa untuk Mae dan juga keluarga. Amin. Rezekinya tambah lancar, berkah. Amin. Terus nganggo garpu Dok. Biyen kae Intan yang dia pelem pemirsa, dikarenakan Intan gawe pager peleme langsung ditegor toh. Betul. Gak apa-apa lah wong piye pas tembok iki. Oh, Iya Dok ya. Nek
Nek bayi dahar pelem gak apa-apa nggih pemirsa. Pun sampunku tak kesane, sampun cus. Cus. Alhamdulillah nggih bayi nggih. Aja minggir-minggirku. Oh, maksud Tintan dijak cantik mriki lho bayi. Oh, koyo ngene peleme mateng. Mateng iki. Nggih. Enak ya? Manis ya pemirsa. Pelem gadung. Lah nggih kula cerita kali pemirsa zaman riyen kan ngarepe Intan mriki enten pelem karena tinggi pager lah. Terus ditegur pas pemirsa pas pager. Dewi sing ngarepku ya Pager. terabas. Pripun Tan enak Tan? Enak Inus. Jos ya, maknyus ya. Masak nopo bayi? Bayi gak dipelem. Empun tenang, pelem teng pasar bayi. Lah niku ngajeng arepan terus tunggal. Rampah. Betul lho, pure. Lho. Suwuk Tan ben gelem uwah Tan. Nggih. Orangnya gak gelem wae. Ti. Nggih, delok ibu nyuwun. Ibu nyuwun Tan. Aja gede-gede Tan. Ibu aja gede-gede Tan. Nyuwun Tan. Aja gede-gede to. Bismillah. Yo. Wes sing ngene opo bayi wis gede iki sih Pak. Alhamdulillah. Wis ibu. Bayi wis kok ya wis. Wes bayi warak wis. Terus sarapan. Sekarang gue ketik ibu, ibu kasih bu ya, tukang ngocek nahi ya. Sesuk Abang jual kentang. Begitu meleh. Anu terus njen pengen digodhogno. Terus cili-cili ae. Nggih tak pilih yang cimplis-cimplis nggih. Sing kalau pengenane kelelokno. Sing Dik Dewi kok Dik dalu kula pilihke sing enten ogol enten nggih apa? Campur napa runcah? Rancak. Nggih terus sing gedhe enten anu sing niku tak pilihne cilik-cilik kula kukus nang jenengan kula kukus. Aku tak mangan kentang ben paring. Kalih minyak nggih bayi tak campure. Dadi mangke jan daget dahar godhokan minyak kalih nganu godhokan kentang. enak belum. Kula bingung dinten iki masak napa, engko mari buah. Bar buah. Ucuk-ucuk kok ya entuk tonjokan, aku gak ero. Niku Rp1.000 bayi. Nggih. Yo. Cuwuh. Wis. Pon ora tak tekoki. Ora tak tekoki. Maaf. Orane anu Kula salah kok tak takoki. saking banyune leweki. Nggih, manis. Wah, enak banget enak. Niki lho pemirsa, Rp1.000. Rp1.000. Nek beditine ini Rp500. Nasi 2000. Nasi 2.000. Tempatnya kalian ada tidak kok makanan di sini murah. Nggih. Review makanan-makanan di tempat kami. Wes kok kono. Alhamdulillah nggih pemirsa. Bayi nek sesuk dekat betiti. Betiti itu apa Mbak? Basis betiti itu bledekan. Kalau Linete jagung sing ape dimasak niku nep-nepane. Terus Bumbu dibumboni lombok, brambang, bawang, geprekan hancur, laos, tumbar, dikai geprekan laos, cilik kemangi saitik, dikai melanding saitik, diulet, dikukus nodang, terus dikukus rasane dibubur riyen bayi, dibubur sebentar terus dikukus. Dibubur dikai rumah tepungnya kemana, terus dadine ngono kuwi. Tapi enak masak. Mantul lah, mantul ya Dek Tan ya. Enak tenan. Aku berang dino gak tuku titi seneng. Itu tak sendok. Niki lho pemirsa, pun Intan sarapan pakai niki itu sampai endok ceplok. Oh, cuma 1.000 1.000 sini 500. Nggih. Betiti mbek pothok. Titi mbek pothok. Dipilahin tene. Nah, sing cemplis-cemplis, Dok. Nah, nggih iki dikukus. Sing ngene iki lho, Dok. Nah, iki dikukus. Nek sing sak mene-mene iki kena dienggo gawe perkedel kentang. Iya, Ora? Iki aja iki gede. Yes, lumayan. Iki lho, Dok. Lho. Entek Iki sak padha ceprutan to. Lah iki. Sesuk digodhogno neh Mbah ya. Pokoknya sing ijo-ijo jangan buyuni karena sudah mengandung sesuatu ngono.
Wes nang tak kukuse. Kan sarapan sik ya. Rambutmu, Dok, rambutmu, Dok. Nek bengi yo kerupuke wis tak bagi pemirsa yo. Kerupuk tak bagi. Sing basis iki sekalian dikukusno iki. Ngono nggih. Terus pokoke iki nek rezeki yo dibagi to pemirsa nggih. Kok ngene? Tapi maaf semalam ora tak syuting dapat rezeki kerupuk komake. Nggih Mbak Yi nggih. Wis diano iki separo Intan. Maune kebek pemirsa tak bagi mbek Bunda mbek Mbah Yi rek bengi. Pun entek. Ijek lagi lah, Dok. Iki ijek to. Oh iya. Kalih menyok nggih Mbah Yi nggih. Kicip. Nah, kuwi nggo sesuk, Dok. Neh, Dok, sesuk. Wes iki tak kukuse dulu ya. Cus. Iya, mandi Jang. Kinara nek bar mandi mbok jak jalan-jalan. Ayi, pedah. Maksudnya piye ya sik to aku tak bedah. Mungkin apa ngene ya pemirsa. Ngajak jalan-jalan apa piye ya? Pedai terus pemirsa. Ayi mbek pedai aku urung bisa menemukan ning kamus. Ning kamus kok ngene. Kadang yo cetha. Enggak. Nak mat yo. Cilik nah. Cilup. Bu cilik. Iya, wes Dok. Oke, makasih ya. Mbah iki cerita ta iki lho, lab. Sinten Mbah Yi Popo? Popo ki lab ngono lho. Satu hari bayarannya 1 juta lebih loh. 700 piro. Mbah Yi malah perso, aku malah garo. Ngoten niku treng dimpun rezekine Mbah Yi. Saya jadi sedino tuku mobil, sepeda motor, tuku sepeda kali. Sing dipirsani Mbah Yi iki Popo. Terus sing diloki Ritnatu sapa jenenge Mas Papao. Idolane Mbah Yi. Jadi Mbah Yi nek melihat orang-orang sukses, ngono seneng pemirsa, semangate lho. Seneng. Usah sak dosen lain berhasil. Lah nggih, sak padha selane Mak Ceh niku. Iya, sak ngono. Bukannya meloknya ini anaknya berhasil saya. Nggih. Lab, Bu. Maksudnya kerja lab ngoten. Mau dari itu dhisik paling sia-sia kena rasa. Saya paling dari ganteng. Nggih Bu, setiap orang ini punya cerita hidup masing-masing. Tapi aku dulu nyala ngomong itu seneng. Aku ndek biyen yo tau dadi rosok pemirsa yo. Selama ya hampir 2 tahunan lah rosok. Jadi enek lek ansang 6 kabeh Pak Erangga untuk rosok di gone ibu tak timbangi. Engko nek wis lagi aku nyeluk uang kono sing bose kono terus diparani nganggo truk. Lah terus penak pemirsa untuk badi sithik-sithik kena nggo kehidupan to zaman kae. Terus aku kan ndek biyen yo pengen cita-cita walah mriki nek dadi bos gede ngono ndane yo lak enak wis di dalan. Kok aluminium sekolahane sakmene terus kabel-kabel kuwi jeroan-jeroane ngono kuwi. Mbak Indah cek cilik Intan rong enek kok. Intan rong enek. Intan rong lairan kayak Mbak Indah cek cilik ngono dadi tak jak nimbangi ngono kertas opo-opo ngono. Dadi kadang enek wong sing salah paham yo. Enek tukang rosok apa kuwi. Walah pekerjaan tukang rosok jangan. Pekerjaan tukang rosok itu pekerjaan yang menurut saya bagus dan mulia gitu pemirsa. Apa nek jenengan iso dadi bose iso mengumpulkan karyawan-karyawan iso membantu ekonomi mereka pemirsa. Nggih. Jadi wis profesi apapun ku nek dijalani dengan ikhlas insyaallah ya barokahi. Yo tren yo kudu modale pemirsa yo. Kadang kan iku store sik jaluk terus suwi kan nggak dijukuk to karo sing pengepul gede. Kuwi kudu modale sing anu. Sing kudu kuat lah nek kudu kulaan ngono. Asik ngono nek biyen Indah cek cilik tak jak nimbang rosok ngono.
apa sampe nek tuwek ya tan ya ibu kan wis duwe pengalaman dadi pengepul rasa ya sapa ngerti sampean tuwek entan tapi ya kudu lahane kudu luas sih tan tunggu obrak-abrik ada kertas-kertas obrak-abrik ngono kuwi. Ya mbah pemirsa yang jelas aku mbiyen pernah menjadi rosok tukang rosok. Kadang kancaku yang menyek tukang rosok. Alhamdulillah saat itu bisa membantu ekonomi 6 orang. Saiki yo cek apik wong nek tok anakku Mbak gak usaha rosok nek. Modale saya alam-alam wong Intan ya pengen cita-cita pengen duwe usaha pengen dodol pulsa. Iya, betul. Nek insyaallah Intan ya bismillah. Intan nek nggo aku somben ditumbasno Mbak Indah asep ora Bu. Ning kono aku kan ning kono kan sumoen aku nek gak wis dibicarakan Mbak Indah Mbak Ibu kuwi. Untuk masa depan ngono iki wis Mbak Indah, aku yo ngomong-ngomong karo Mas Dimas wis enek arah-arah ngono kuwi enek. Penting kan ibu tak pasrahno. Ibu tugasnya kan saiki piye supaya Intan mengumpulkan modal untuk masa depan. Dan insyaallah cukup. Insyaallah tak pasrahno Mbak Indah nduk iki sing iso ibu iso membantu nggo adikmu iki. Engko diprenahno piye. Ya yo ngene nduk isone ibu kan bantu ini Intan syuting untuk rezeki yo nggo Intan kok rezeki YouTube yo karo bayi ya yo ngono lho pokoknya paling sehat yo to paling sehat jasmani sehat rohani ngono lho piye sehat jasmani tinggo mlaku awake sehat jasmani rohanine yo sehat lah nek ibu rohanine ora sehat ibu edan lho delemeng dhewe Senin ya wes ngono saiki langsung di kos ya wis pateni dulu langsung ya lebane Nduk. Alhamdulillah ya Nduk ya untuk berita ajib ning Bali rasan adek untuk berita juga mak malam kan mbok dene lah ning kono dadi pemain bola langsung mak ngono lho Nduk. Satune aduh panas ya iki jek gorene kentangnya kok kene kentangnya sebelah iki jek oh iya katut nggih lah kuwi kentangnya sebelah kene lho panus e ana banyune iya blur langsung gak apa-apa wes saya bayi beda harta anunane bayi beda nasi jagung wes panus pemirsa. Iya, iki kentang tak umbah resik ki mang pemirsa. Iki yo ngene, iki bukannya lemah pemirsa. Trebores kayak Bu Yuni ngene ya bentuke ya. Kalau saya Bu Yuni tak pakai campuran rendang. Enak sekali. Kadang saya tak semur pemirsa. Nggih bayi nggih, semur ini nggih bayi nggih. Saya bayi dibantu ndak? Bayi ayo dibantu mengangkat sapu. Tapi aja sarapan riyen bayi. Oke, ayo. Ini nanti hadiah untuk pemirsane Intan ya, sudah saya siapkan. Memang selalu tak dikirim di mau akhir bulan ngono kuwi ya. Engko terus gawe kuis lagi. Oke. Ini nek bayi carane ngene pemirsa, ini kan nasi putih toh, nasi putih. Nah, ini satu bungkus. Niki sedaya napa sekali jenengan? Kowe kan sikolone godhong emang. Ya. Nek kowe ora karet mesti diuletno. Ora karet gorengan kopi nggih. Terus iki. Enek terusane gak saya oleh tiap hari nasi jagung tak uti berasa diulet ngeten terus. Enten sambel pindang. Diulet ngene lho Dok kan ya kan. Diulet. Jadi nasi jagung diulet karo nasi beras. Udah bayi. Ini cuma satu kita, dua sampai sore. Jangan pengen darah apa? Oke. Wis ngono kuwi kok tak ngono kuwi urape. Terus teplo nang sekos-sekone iki saiki ae. Urape kabeh nonan. Oke. Ulet mek tangan lah gak apa-apa. Iki ora sik bakdo mbah minyak bakso kuwi lho. Kulo nek ngono ora. Wes ngono lah.
Wis sekolah wis ngono ae. Ayo tak Tutorial sarapan bayi pagi hari. Saya material deh, terang poka. Gune Bunda Dewi tesek napa mboten nggih pokake nggih bayi. Wow. Bingung sesuk-sesuk. Ketoke tuwek bayi. Ketus ya. Jagunge Pak Toyo sing mriku pun panen lah. Niku caprutane wegi lho bayi. Ya Allah. Caprutane. Nggih. Ngono. Lihat ngono carane. Sak menten mawon. Wis ya wis plot kau rape sak buntel kabeh. Wis kaya ngono. Wis. Apa? Nah, Iku rape. Tangan ibu ya bersih lho. Wis dah mulet ngono. Terus ini toh Rp1.000 lho. Ngono tak ada dia. Wis saya wis ngono kae. Urape anu ijo-ijone apa nduk, Mun? Tok kates. Mboten bayi. Apa? Saya tak coba dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Godhong. Pahit lho lho napa? Luntas. Nggih menawi. Tapi enak. Nek gak godhong luntas ya godhong kates. Ya tan ketokno tan cedekno tan. Maju lho, maju ketok. Maju. Nah, iki lho. Nah, ini. Monggo sarapan nggih pakai godhong jati. Iya. Ketinggalan dong kates bayi. Iya. Ki Ibu. Ya, bungkus kowe. Empun sampun niku jenengan. Anu. Bayi yen mulu ae gak apa-apa. Mungkin apa? Sendok. Nganggo piring bayi. Kang sak ngene, Kang sak. Saged. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, enaknya Dok, Masya Allah. Nah, bayi dahar. Ini pemirsa. Daun Ning dong kates. jati ta. Aduh, Bu. Idai lho Bu aku. Mboten, sampe nek gedene mosok tak idaki. Lah modele mek kaya ning pantai ngene cah nek duduk kok Aku ngingeti bayi ya. Ndek tadi pagi wis dahar napa? Pelem. Karo pelem. Lah nggih. Iki malah kaya ning pantai to bayi. Yo, Mbak, ngene iki lho piye. Bayi ngeti aku ah. Lambat. Ini Pantai Losari ya. Alah, rajine ta. Gawakno dagangane Mbah ta. Ayo Mbah Yi. Pelan-pelan. Kaya aja kaya Kinara, nek mlaku bianter ora iso direm. Nah, jenengan sing alun-alun. Intane bar mbah apa pemirsa. Ketok anune. Petel nek ning kene rajin pemirsa, jenenge petel. Kuwi rajin. Atas-atas. Kono Dok ning arep kono Dok. Ning kono kok Dok. Nang bayang Dok tak talenane Dok sitok bobo sitok. Mau ambiaran niku? Ya, kok aku gandol-gandol no. Oh, gaji digandol-gandol. Saya tak buka warung. Engko buah-buahe sore-sorenan lampun Bu jam-jam kalih. Napa jam setengah 3? Mungkin mboten usah jenengan pun sepuh Dek. Gak oleh Dewi. Wong wis aku wis Dek Dewi. Ibarate anu mboten sah menyang, ibarate jenengan kan nek anu titip ngoten pun bayi, mboten usah nganu berangkat resepsi nek ada. Nggih. Bayi diwangi ndak buka warung, Dok. Dok ilang Bu Intan Wisani. Kae lo ditimbali. Goleki bayi. Aja ning omah dhisik, ning omah dhewean, ning kene sik ngono. Bayi dibantu. Lho, lah niki dagangane dereng ditata. Oh. Pengen mulai. Kosek lho bayi jek urung mbok kancani. Ya wes ndang matuk aku tak ngancani bayi ndang matuk. Ndang gak apa-apa. Tak ngancani bayi. Yes, demikian guys cerita pagi ini. Review anu bayi, review makanan Mbah Yah yang masih hargane harga bersahabat. Iki dagangane Mbah Yi. Sing belum ditata. Korean putra nggih peso tam jenengan. Bisa dibatik ini iso yo. Ya, dibatik. Niki tali pati Mbah Yi. Tali pati. Kuwi sing dibatik iso. Iki enten kopi, enten terigu, Gula, enten gula. wis macam-macam lah. Pokoknya setiap hari ini
kulaan sithik-sithik. Istilah kulaan sing payu pemirsa. Sing payu niku napa? Gula, lenga, LPG, air minum, ngeten-ngeten iki nggih. Saiki gak kulane gak macam-macam. Mboten aneh-aneh. Nek kados jajan Mbak Lina nggih pun enten. Turne nek jajan kuwi sasarane empuk tikus. Turne ya ora payu. Nggih, wis padha mlayu nggone Mbak Lina. Nek rokok niku itu rokok iki. Tiang sing kopek ngoten niku kalih pagawene Pak Uda sing garap sawah ngarep niku. Lho kula. Dicolong tikus. Walah nggih bayi. Walah bayi sabar bayi. Wes demikian ki pemirsa cerita pagi ini, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakit yang paringi sembuh untuk pejuang garis 2, semoga nanti diberikan momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Semangat ya bayi ge. Sehat selalu. Mungkin gitu doa baik, balik baik ya bayi ge. Karena kita sebagai manusia biasa ya banyak salah, banyak kilap, banyak luput ya semuanya. Wis matur nuwun wis direwangi ya ana berapa tahun. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih pemirsa. Nah, ada salah-salah apa tingkah lakune bayi sing kurang berkenan. Pokoknya minta maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa ya. Doa baik kembali baik karena bayi selalu mendoakan penjenengan semuanya, tak doano baik-baik saja. Sing urung di anak ndang gage ndang duwe anak, sing urung di bojo ndang gage di bojo. Wis pokoke wis padha apik kabeh wis ngene wah bayi ndungane nggih pokoke matur suwun nggih keluarga super nggih Mak Dames, Pak Mas Dimas semuanya pemirsa. Alhamdulillah atas izin Allah juga nggih pemirsa nggih saged di titik sekarang ini pun kami pamit riyen nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.